mulane saiki digawake sinden sing enom-enom. Nyemangati penonton, nyemangati sing ngabuh. Ya nyemangati dalang. Iya, yo, kaya ngapa? Serampat Mas bintang tamune dunggahke dados yo. Wilujeng dalu Mas Lindro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nah, berangkat saking Bojonegoro napa sampun ngelantur ngelayap king pundi ngoten? Kula saking Blora Pak, Jawi Tengah. Wah, Blora. Kala wau saking dalem tabuh setengah kalih kula. Hah? Setengah kalih. Pirang jam kok kene kok? 5 jam Pak, dugi mriki pun ket wau kula kok. Melampah-melampah wonten Sukorame mriki. Nah. Suka seneng rame niku wis ngandhake napa niku gayeng dadi akeh ramene desa mriki nggih. Heeh. Dos pundi panjenengan kabaripun rak sehat to Pak? Panggah sehat disyukuri kita tetap semangat dan selalu sehat lan waras. Leres. Wah, dalang niku sing hebat untuk wilayah sekarang. Tepatnya di Jawa Timur dalang laris kondang niku setunggal ming jenengan lho Pak. Lah wis ora usah lek ning ngarepe Pake ngalembono sing kaya ngono kuwi. Saestu kula kok mboten ngalembono kali panjenengan menika mboten. Mon kula teliti bilih tanggapan 1 bulan menika nek mboten lepat pikantuk kali dosa nggih to Pak. Alhamdulillah nggih. Leres atur panjenengan menawi dalang menika sak menika kedah beto sinden sing nom-nom. Nah, kudu sing ayu-ayu. Saiki sampeyan nggih umpama waktu sebagai pelawak leres bintang tamu terus mayang roh sinden iki tuwa-tuwa rasamu piye? Alah kudu mulih mawon kula. Mulane kuwi. Pancen niku nggih Pak. Markawe sinden niku kan apa-apa? Sinden apa? Kowe iku teng kene wong loro lho. Ora iso bengi aku melok Pak Minto kok nggih Pak nggih. Heeh. Iki kula mawon lho Pak upami dalu punika kok mboten diblonjo, mboten dibayar kali Pak Lurah. Kula ikhlas sing penting kula ngertos sindene jenengan. Nah, kaya ngono, Seniman iki mboten diitung saka finansial atau aku ndak petung karo Mas Andi, aku petungku karo Mas Lindro. Kono melu sapa ya wis ben. Nggih, kula derek jenengan. Sik to, kowe sing nelpon sapa? Lho, sing nelpon sampean. Lho, lah kula sing nelpon sinten, Pak? Ora ngerti aku ora nelpon awakmu. Lho, lah kok teko kene? Lho, lah sing ngakon sapa nek kula ngoten kalih Kyai Sukorame pun keluarga, Pak. Kula niku ditelepon Bu Srini. Garwane pun panjenengan, Mas, tanggal 16 Mei, Pake mayang ning Sukorame Trenggalek. Mane kula teng mriki, budal mriki. Lho,
Ning aku ora petung karo awakmu kok sing tak bel iki Slendro kok. Aku dibel bapak. Sik, saiki kowe mau dipetung karo sapa? Bu Srini. Bu Srini le telepon piye? Mas tanggal 16 Mei Pak Minto Pak E mayang ning ngene Sukorame Trenggalek. Sampeyan nyusulo. Lah kok dandan kowe? Lapo kowe Jelas masak? to. Kowe tekan ngene iki mung kon nyusul. Lah kok kowe dandan. Kowe iki kon nonton Pak Minto mayang, lah kok nganggo jarik barang kowe latihan edan piye? Mosok ada tuban tekan Sukorame mek ndelok wayang. Lho, ya ning YouTube yo iso lho. Sik, Bu Srini le dawuh piye? Mas tanggal 16 Mei Pak E mayang ning Sukorame Trenggalek. Kowe longgar? Sampeyan longgar Bu, nyusulo Mas. Nah, lak kon mung nyusul to. Ora kon dandan to? Dene perkara awakmu munggah panggung danggel dadan kuwi dudu urusanku, urusanku mung karo Slendro. Kowe kon nyusul karo ibuke. Anu Pak Lurah. Nyuwun sewu perangkat jenengan ken urunan 10.000-an, Pak. Lho, Lah ki apa? Transport bis. Arep ngemis. Ngemis dagelan kok ngemis. Lah piye ado-ado saka Tuban ora bayaran ya bosok tanggungan BRI wis akeh. Lah, Rumangsane. Nek- Lho jeng dalu Pak Lurah, Pak Lurah sapa? Pak Lurah Muhammad Samsu Kretek. Lho ki kok kowe ngawur lah ngeten iki lho, Pak. sik to. Ngeten Wong iki iki lho. sing santun. Lah kowe iki rene wis ora dikon dagel, malah dandan ngomongnya coba, kok coba. ngawur. Nggih to, Pak? Asmane Pak Muhammad Samsu. Nah, kula niku nate panggih kali Pak Samsu nalika pengajian. Oh, wonten pengaosan. Heeh, saniki wis kelakon ditimbali sowaning Balai Desa Sukorame. Sukorame. Alhamdulillah Pak, kula berangkat keng Tuban jam 3, dugi mriki wau jam 09 mobil langsung parkir ning halaman Balai Desa. Betul. Kula metu ke mobil masak Allah, Piye, Mas? banyu tok isine. Lho, Lah kok banyu tok iki lho. udan deres kaya ngono kok. Wajibe disyukuri. Untung-untung sik udan banyu lek ngantek udan watu ora mecahke ndasmu jajal. Nggih, Alah matur mboten suwun. saged pecah niki Pak wong wis ora enek apa-apane kok ming das-das tok. Oh, kopong to kuwi. Nggih, matur suwun Pak Lurah pun diudani. Kok Pak sik. Kok Pak Lurah diudani Ngomong ngomong sampun diparingi Jawa. Jawa, Jawa barokah. amin. Kula terus terang, kula teng mriki Pak Minto. Piye, Mas? Kula niku metuki badhe kangen kalih kenalan kula. Sapa? Oh, jenengan boten pirsa. Ora lho wong adoh. Bu Genuk, Bu Genuk ki sapa? bojone Bayan, bojone Jedot. Wah, niku buka warung teng Pinka niku Pak. Wah, rambutnya abang. Kenese ragane Lah. monggo Mas, ngesake napa? Lah termasuk gaul to kuwi. Lah gaul mau teng mriki gawe jilbab kuning, Pak. Lah Wah. kenapa kok ngangge jilbab kuning? Ya nutupi rambutnya sing abang. Pas lho. Piye Bu Genuk iki? Bener rambutnya abang, Heeh. Pak Lurah rambutnya putih, jejer karek ngerek. Lho. Kok ngerek kaya gendera ae lho iki kok. Wah, jan niku saestu Pak grapyak ya, Pak. Bu Genuk ya, Mas? Heeh, ngersake napa, Mas? Jenengan mampir Pak teng Pinka, Pak. Tekine Bu Genuk. Apa? Ngersake napa, Mas? Apa, Mas? Kopi susu, Bu. Oh, enak lho Mas kopi susu iki. Kopine mesti ngejak melek. Susune. Mbuh pikiran dhewe. Kok pikir dhewe. Nah aku ya nuwun sewu lho Pak Minto nek kula Ah, ah. niki nggih duwe Mas teng mriki nggih sukses. Sapa? Malah saya-saya karo ya beliaunya menika ngastu anggota DPR. Sapa? Panjenenganipun Mas Adit Patoni. Lho, iki kaya Masku dhewe iki. Sik lenggah wonten mriki Kowe beliaunya iku iku. jelas ra kenal kowe. Lho, piantun mriki iku Mas Adit Fatoni anggota DPR fraksi Gerindra. Iya. Ora kenal Adit Fatoni, ra kenal. Pirsa piantun Sukorame iki. Kene ngertine Bondet. Kowe ora tau ngerti lho. Lah Mas Bondet karo aku iki kanca plek. Sadurunge dadi DPR karo aku ning Gunung Bolo ora tau mulai. Tah, ngawur iki kok. Nyapa to kowe? Lapo panjenenganipun Mas Bondet kok yayan teko Gunung Bolo iki lho? Apa salah? Ya salah toh Mas, ku tempat lokalisasi tidak boleh Mas. Ngono ku pikiranmu sing negatif. Kok iso negatif? Mas Bondet ning kono ning Gunung Bolo iku ora kok bertindak negatif ki ora. Ning menehi sosialisasi bahwa di Kabupaten Trenggalek itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga Sik, lokalisasi. iki lek sosialisasi ning endi? Tenggene Gunung Bolo mriki. Bolo Pak. ki wilayah ngendi? Bolo nggih Tulungagung. Ya Tulungagung enten dewan galek kok sosialisasi ning Tulungagung. Awalnya sosialisasi terus nginep, Pak. Iki kok
ngawur. Ora ning Trenggalek ora ana komplek. Betul sekali, Wong Mas. saiki komplek wis ra usum, Pak. Saniki usume online. Ngawur iki malah nemen tidak boleh namanya itu, Mas. Wah, kula nembe pisan iki Pak teng Sukorame. Heeh. Awakmu to, Mas? Grapiak bali desane hebat. Hebat. Wah, Padha karo balai desaku. Wah, jenengan mau dibangun nggih? Wis. Wah, hebat. Piye-piye kok guyu? Kowe coben sowan ning Rejo Tangan ning kene balai desane Pak Minto. Lah piye? Tingkat Ya kaya kene ya, sekolah. keramik. Aku mlebu dilebok ning ruangane Pak Carik. Belet. Sapa sing ngomong? Sing tingkat omong sapa sing Niki tingkat? lho Pak sing tingkat. Sing tingkat duduk balai desaku. Niki lho Pak niki sekolah. Ora lek makku sing tingkat duduk balai desaku. Lah napa? Sing tingkat bojoku. Lho, Lho kok saged? Tingkat. Welute tingkat. Welute. oh, muni nek gemoy ngono lho. Balai desane tingkat. Awake dhewe dandan ning ruangane Pak Carik. Dipasang ngene cowili. Mune krok kalah rek mbok yo dibuak kalau dipasang ngene iki. Kowe iki sing ora ngerti aturan pemerintah desa nggih, Pak. Nah. Kenapa? Saya-saya sekarang itu efisiensi anggaran. Napa Pak? Sik. Efisiensi anggaran. Epilepsi. Epilepsi ki wong koclok sing ora. Efisiensi anggaran. Lah iya kuwi apa? Cepet efisiensi anggaran. Epilepsi. Efisiensi anggaran iki lho, Mas. Efisiensi. Yo tapi ora nemen Mas. Sing aneh namung setunggal, Pak. Apa, Mas? Jedinge kamar mandi. Sabun anyar kok tengahe bolong. Kira-kira iki digawe apa? Lah aku mikir sabun kok tengahe bolong iki perangkat kene bareng apa ngono. Kowe salah, sebab apa sabune bolong. Nyapa? Nggo nutupi kunci mau sing bolong. Oh iya. Jedinge mboten wonten kancinge, Pak. Iya. Jadi aku nguyuh karo kene karo curur kene koyo kirik. Tapi yo hebat lho Mas, nuwun sewu nggih Pak. Hebat. Wah, kerukunan kekompakan warga antaraning perangkat karo warga desa menunjukkan guyub rukun Desa Menunjukkan kekompakan. betul. Desa nomor 2 terbesar di Kecamatan Gandusari. Iki Mas, Sukorami iki Sukorame desa. Ora lho. Aku ki nggumun. Kowe iki ning ngendi nggen ndagel kok kaya pegawai statistik lho, ngerti penduduk, ngerti jumlah penduduk DPT-ne piro, jumlah keseluruhan piro. Ben akrab kalih perangkat mriki, Pak. Berarti sakdurunge sampean tekan kene iki wit isuk utawa beduk wis mubeng desa. Nggih. Kene iki Sukorame, kuwi terdiri dari 6 dusun. 6 dusun lho Pak. Wah, Apal elok, kene. elok. 13 RW, RT-ne 29, jumlah penduduke 6.244, rondone 563. Ngantos apal Pak kula, Pak. Ora ngono, kowe dagelan kok nganti apal rondo to, Mas? Survei, Mas. Ya survei ning aja ngina rondo. Rondone mbok ina ki atine lara, apa meneh mbok dak sia. Yen kowe mbok dak sia, yen kowe ora trima mbok dititip ning balai desa. Ben kitangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Kami tuwa Jamini. Waro masaku. Malam hari ini menika adicaranipun tasakuran Tasakuran memetri desa sedekah bumi. Nggih, leres. Caos syukur marang Gusti kang ngakarya jagat. Leres Mbak Cangik, sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, Heeh. dene wong sing kupur bakal entuk adab sing luwih pedhi. Menika sampun wonten dalilipun Mbak Piye, Cangik coba? menawi mboten lepat. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Pucet-pucet ora mudeng iki ora paham niki. Nah, Apa, kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene wong sing kupur bakal entuk adab sing luwih pedhi. Dadi wong sing gelem syukur mesti entuk barokah. Entuk barokah. Kowe ngerti barokah kuwi apa? Barokah niku nggih hidayah nggih Pak nggih. Barokah kuwi hidayah saka Gusti Allah Ta'ala krana wong kang wis gelem syukur kuwi njur diwehi berkah. Kalah keliru. Anu- Barokah kok hidayah. Anugerah Mas. Anugerah apa? Barokah iku ora kok anugerah. Lah apa? Barokah kuwi warung. Iki lho, warung barokah. Iki lho Pak jenengan. Misale gedhi iki lho, pasar Juke. Ngono kok ora ngerti. Iki lho gedine barokah, warung barokah. Alah, Barokah warung anugerah. bajire iki lah mbok sing masang banner mbok disuwek sik mau to ya. Barokah anugerah hidayah saka Gusti Allah. Barokahi warung iki lho. Pasar Ora lho. Jombang menerima pesanan 081355 155 1153 iki lho telpone. Lah ya matamu ya roh lho kuwi. Lah niki bekas maling lho Pak, dadi ya apal iku lho. Kowe iku ngene iku
Anugerah barokah warung. Saiki lho kok iso ngerti-ngertine lho, Pak. Sing Iki dikarepe. mengko lek ngantek terus resepsi omongane Andi, Nggih. wong kene mesti moh syukur karo Gusti mergo dianggep wong syukur ki warung pecel. Warung barokah. Ayo piye iki? Dadi ana pengajian jenengan niku kudu sregep syukur ben entuk barokah. Kamangka barokah kuwi warung. Entuk-entukane ya nasi pecel, nasi rawon, soto niku, Pak. Duh, lah Sing iki. dikarepne iki ora ngoten niku lho Mas Andi Nggih, nggih Pak maksudnya Minto. piye? Wong sing gelem syukur ku bakal ditambah nikmate. Contone iki ngeten mawon. Wong sing gelem nyenengke wong kaya warga Sukorame, ngeten iki nyukuri senyenengke wong akeh. Padha karo sok ben iki munggah swarga. Contone sapa? Lho, warga mriki gelem nanggap wayang mirsani akeh nyenengne wong akeh swarga. Pak Minto dadi dalang nyenengke pamirsa, nyenengke yoga swarga. Sinden-sinden suarane apik nyenengne wong akeh swarga. Nah, kuwi. Dadi Mergo saka gawe seneng ing liyan. gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga. Wong sampeyan iki lagi ikrok loro lho kok wis nuturi aku. Sik. Kuwi pancen wis ana pangunan-unan dawing para pinter. Wong sing gelem nyenengke liyan, kuwi perangane wong sing bakal mlebu ing swarga. Dadi sing Mergo wong susah dadi bungah. sing nyenengke wong akeh mesti mlebu. Mesti. Yo durung karuan. Karuan to Mas. Yo Wis kuwi durung karuan lho Mas. wis mesti wis. Ora lho iki jane ajaranmu ki apa kok beda karo kancane jane. Nek niki kula tentang, Pak. Kula gak setuju. Gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga. Sampeyan- Mergo ngibadah. Sampeyan pikir cah wedok sing ning gone Gunung Bolo kuwi nyenengke wong akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Jajan mlebu swarga apa ora? Sampeyan nate mriku mboten? Murah. Wah, kurang gaul sampeyan iki. Aku tau liwat ning ngarepe kono, Mas. Piye? Ana cah wedok rambute dawa. Rambute dirembiak. Heeh, dirembiak. Heeh. Lah kok aku diceluk. Celuk piye Mas? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Heeh. Monggo pinarak kamare kosong. Aku terus ora gelem kalah no. Kowe piye Mas? Tuku duku katutan susu. Maksude Mangke kula mriku kali Pak Samsu. Pak Samsu itu kono dolanan lato-lato. Dadi Mas. Tak ngawur. Ngawur sik to tak omongni. Tak omongi ya. Nyun sewu nggih Pak Minto. Niki si gundul kula omongani. Wong iki ora duwe rambut ki rambut sirahe ngeten iki kemeluk. Mas tak omongi ya. Kowe aja ngawur sak gelemmu. Ning Gunung Bolo kae anane nyambut gawe kono niku mergo mawa pamrih golek duit mudeng apa ora kiki dong apa ora. oh dadi sing golek duit. Mawa pamrih golek duit ki somben neraka. Oh dadi nek sut nyenengke wong akeh kudu Sing ikhlas ora nganggo duit. nggih ngaten to, Pak? Nek nyenengke wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Tanpa pamrih mesti. Kudune pancen ikhlas sing tanpa pamrih. Dadi ora arep-arep duit. Ora duwe arep-arepan kuwi wong sing bakal mlebu swarga mergo ikhlas. Oh dadi jenengan teng mriki nyenengke wong akeh mboten? Nyenengke wong akeh. Lah ning ngono sampean kok bengi bar mayang sesuk mulih ora nampa bayaran. Sampean ikhlas. Ikhlas. Sesuk ora nampa bayaran aku ikhlas. Lho, sampean ikhlas. Ikhlas. Lah Ikhlas sebabe? Lunas. Jenengan wis lunas. Wis. Lah kowe? Aku lunas ikhlas. Lho, lah kok durung? Ah neraka kowe neraka. Neraka ora melu rombongan kene kok. Mulane sapa kowe sing ngebel? Kowe mergo mawa pamrih kowe aku ikhlas. Kowe ikhlas. Ikhlas. Sampean Ikhlas. mlebune Swarga. Swarga. aku ora Ora ikhlas neraka. ning swarga dan kumpul swarga. Lho. Swarga nggoni wong loro aku ora apa-apa. Aku tak ning neraka. Ning iling-ilingen. Kowe ning surga nyumet rokok kok nyilih geni saka neraka tak tapuk cangkemmu pisan kowe. Kecuten ya wis wong loro. Ayo. Awake dhewe sing nggawa rek. Ora nyilih geni neraka. Geni ning neraka. Tapi aku wis nggawa dhewe Napa reke? reke. Rek pundi cobi? Sipo. Lho, sipo. Sipo. Piye gayane sipo mangane gaplek wae kok sipo. Kowe ora Sipo apa. niku korek larang Pak niku. Dalang kok. Dalang tur nggih lurah lho Pak aja nyepelekke. Piro regane? Apa padha regane gong gedhe? Sipo ki piro jajal piro? Paling gak sing asli niku Heeh. 1.700.000. 1.700.000 lho beri gong beri lho 4,5 juta. Lho. Kowe ngerti apa ora? Kowe belangkon ngeten iki sing Nah. diatur Pak Minto karo 7 juta. Lah. Nggih Pak nggih. Heeh. Base cap sing dinggeni Mas Amro 3 juta Mas. Lah jare iki 2 juta nggih Pak nggih. Heeh. Mudhe ora. Kowe nyuwun sewu. Jenengan tanggapan paling larang pinten? Enten 60 yuta? Lho. 70 yuta enten? 70 yuta enten?
Ora, Pinten 100 yuta? ora. Lah pinten? 40. 40 niku nggawa gamelan yoga sinden. Alah sik kalah kondang karo aku. Lho. Kula wingi tanggapan teng BRI ora nggawa sapa-sapa payu 80 yuta, Pak. Sampeyan pamer kaya ngono tapi tanggapan 50 yuta 60 yuta sik nggawa gamelan yoga sinden. Sik to kowe tanggapan ning BRI kok payu 80 juta ki lho. Ora nggawa penyanyi, ora nggawa pesinden, ora nggawa gamelan. Son Ora nggawa musik Mas. ora nggawa. Lah kok payu 80 yuta. Nggawa sertifikat omah. Payu 80, Pak. Asli, Pak. Mas. Sampeyan solusi lho Pak niki. Ndak aku ndak sira. Dan Pak Ben. Penake le nampa, abote le nyaur. Sing salah niku sampean. Lah kok Kon ditagih kok bingung. Lho, lah ditagih ki tanggung jawab Mas. Wong utang wajibe nyaur. Nek duwe, lho, nek ora duwe semoyo. Ngono lho. Sik to kowe jane wong ndi to Mas? Iki agamamu apa to? Agamaku Islam. Lho, lah kok ora ngerti nek wong utang niku wajibe nyaur. Nggih mboten Pak Minto. Nyaur ku nek duwe, nek ora duwe. apa kowe ra isin nek bendina diparani? Lho, ora isin jak ngopi. Rokokan mesti lali ra nagih utang. Nyuwun sewu Pak Minto. Wong iki nyuwun sewu lho Pak. Wong nek kaya ngeten iki wong Konsepe ireng. beda. Wong ireng niku wong goblok nggih Pak. Nah, Wong ireng ku ora pengalaman wong goblok. Lah kuwi lho, mergo kulite ireng, kuwi titeno nangger bocah ki lek kulite ireng mesti goblok. Goblok beda nek wong putih-putih mesti Nah. pinter. Contohnya niku tiang Jepang, Nah, tiang Cina. Cina. Pinter, putih-putih, pinter. Putih-putih. Iso gawe pesawat. Iya. Iso gawe sepeda motor. Lah. Iso gawe HP. Mergo kulite putih. Beda nek wong ireng iki mesti goblok ngeyel, Wong putih kuwi mesti pinter, nek wong ireng. goblok Pintere wong putih iso gawe. pesawat, Terus sepeda motor, gawe HP. kuwi mung benda mati. Tetep pinter sing ireng. Lho kok iso pinter yang? Kowe ngerti bedane pitik ireng karo pitik putih? Lah bedane. Pitik ireng iso ngendhok warna putih. Lah pitik putih iso ngendhok warna ireng. Dipikir ketoke ganteng tapi cengoh kowe. Ngetokno ireng ya mek telek. Tetep menang sing ireng. Yo ora iso ya Pak Minto. Tetep wibawa sing putih. Kowe ngerti ra kendaraan. Iki nek putih mesti nyayeni wibawa. Contone kendaraane Pak Minto sing anyar. Wah, anyar parane putih kae sapa to kendaraane kok putih nyayeni kagungane Pak Minto. Nyayeni ireng. Putih, Mas. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, akeh sing numpaki. Lah putih ambulan ge ngemot batang ayo. Ya apa ora? Pak, piye, Pak? Tetep menang sing ireng, Mas. Yo ora iso menang sing putih. Pagelaran malam hari ini selain penonton pemirsa mirsani wayang kulit, mirsani dagelan, mirengke yoga, mirengke gamelan. Iki mirsani sinden. Lah nyapa? Dalam batine penonton, dalam batine pamirsa mesti ngrasani nggih Pak Ah, Minto. mesti. Ya ampun sindene Pak Minto kok putih-putih. Putih-putih. Daeno kae rasane piye yo. Nah, kok ketok resik-resik ngono. Resik-resik nek bengi, sampeyan ngerti nek awan. Kan awan Oh iya biar rupane iso riwuk-riwuk kabeh. Iku paribasane jangan bening dipangan tekek. maksude. Rupane glowing sikile mlethek. Ketoke bengi niki pancen putih. Kowe pamer sindene Pak Minto putih-putih. Putih-putih. Dadi wong lanang nyawang ya ampun sindene Pak Minto kok putih dan Yo, yo yo. nek tak ngomongi. Ana apa, Tetep Mas? menang sing ireng. Menang sing putih. Putih yo sindene Pak Minto kaya niki. Nek wong lanang nyawang mesti tetep goleki barang sing rupane ireng. Kuwi mesti. Napa nggih, Pak? Mbah, aku ndak melu-melu aku. Wis to kowe percaya karo aku. Wes aku ra melu-melu lek nrebuk perkara ireng. Mulane nyuwun sewu, Pak. Wong wedok awake dhewe dadi wong lanang kuwi kudu eling mula bukane kawitan. Mulane kenapa kok ana bersih desa? Ana bersih desa. Kuwi mergo mengeti utawa mengenang ngawiti sing ngawiti mbukak bumi alas ana ing desa Sukorame. Bibit kawit. Mulane sing sepisan niku paling penting, Pak. Ngomongi, Pak. Heeh. Dadi pisanan ki Urip kuwi mung mampir ngombe. ibarate mung sepisan. Sing sepisan kuwi sing paling enak. Nek sing bar liya-liyane kuwi ra enak. Percaya apa ora? Lho, Ya ora percaya to, Mas. Kok sing sepisan sing paling enak, bar-barane ra enak iki piye? jenengan percaya mboten? Heeh. Jenengan duwe mobil anyar. Enake niku nek pas numpak sepisan pas pertama kuwi. Plek, enak wah numpak mobil anyar rasane kaya ngene. Tapi nek wis suwi-suwi rasane kaya numpak bis bagong. Wong setahun rong tahun kok numpak bis. Lah, mergo sing sepisan kuwi sing paling enak. Jenengan maem. Sing paling enak ya pas sepisan niku. Ndak ngono aku. Lho, Sing paling enak mesti tak kerek nih.
Tapi kan sing sepisan niku jenengan ditambahi ping pindho ping telu mesti kuarakan dadine gak enak. Oh iya. Jenengan duwe bojo ayu. Sing enak nggih pas sepisan niku, Pak. Lho lah kok iso Sampean duwe anak 4 5 ngono bayuh rasane wis gak enak belas lah. Niku tenan niku. Nah, pertama ndek bojo nom ayu niku enake sepisan kaya rumah saku ngombe susu cap nona. Maksudnya itu manis dan ada gizinya. Tapi nek wis di anak 4 anak 5 niku kaya ngombe susu bendera, Pak. Kok iso susu bendera, Mas? Klewer. Niku saestu. Nggih apa mboten jenengan? Heeh. Lah kayak contone bengi iki lho. Piye sik. Sinten iki, Pak? Iki anu Mita, Hani, Diah, Lilis Karlina, Luki, Luki Punjung, ada Mbak Sulis, ada Mbak Imas, dan Buah Salosa. Sinjene jenengan. sapa sik. Kowe kok ngawur basa lu saiki pemain bal lho Mas. Kewedi lho. Poh. Golek bojo iki kados niki lho, Pak. Lho piye bojo Contone? Contone sing ndi? Kowe nek golek bojo sing ndi? Lho nek kula ya biasa ta Mas, seleraku nggih. Contone nggih Pak Lilis. Alah elek. Golek bojo iki paling gak iki. Iki mesti sempurna. Nyuwun sewu Mbak ngadeg, Mbak. Lho. Betul iki. Iki nek Pak Bondet ngerti iki serang arah mulih niki. Entek-entekane wani iki. Pak Bondet gak kuwi, Pak Bondet iki. Nyuwun sewu asmanipun sinten? Aduh, Piye, Be? Mesem ya kayak ngono. Nyuwun sewu asmanipun sinten? Namanya siapa? Piye? Namanya? Ada. Apa kayak ulek-ulek sabun niku? Mas kowe karo aku engko nek bar mulai tajak ning gone pasar kene iki tak tundas ning ali-ali. Bisu. Ah ya Tapi lambe kene tok to sing bisu. Liyane lak ora to. Aku nek ngono kuwi. Ndak suka aku lho. Senengane Pak Budet, Pak Budet lah iki lho. Pak apik. Budet iki mboten kersa kundur menawi Mbak Lilis dereng nyanyi. Halo. Halo Mas. Niki Pak sempurna. sempurna tenan. Padha pilihan BB. Aduh Mas. Padha pilihan B. Asmanipun sinten? Lilis Mas. Dalamipun. Aku kok gatel tuh Mas. Aku kaya direbung rawe lho Pak. Anu dalamipun pundi? Celak mriki mawon Mas. Bandung. Anu nyuwun sewu teng mriki kan. Aku dah Nggih. diterne lho. Oh, nek bengi jeng ben nek kali kula. Jenengan yo gatel Mas. Aku sok gila ya lho. Liyane. Ora ono sindene kok pamit kok rekor kok ya Mas. Liyane dipilih-pilih. Mongko mau budal iki ya ora apa-apa lho. Jane nggih saya, Pak. Ah, budal mau ya sempurna Nah, iki banget. Pak, ketinggalan mriki, Pak. Wah, iki sik prawan iki. Kaya Jepang iki, Sik Be. prawan. Wah, apik tenan saiki wis. Bodine kaya angkrang. Wah, tenan. Angkrang iki napa to, Pak? Angkrang iki kaya semut sing gedhe abang kae. Oh, nyangkrang gitu. Ah. Wah, iki tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku nek iki tenan. Cara kon milih bojomu karo iki milih ndi? Alah, milih iki to tak kei warung barokah lho karo aku. Asmanipun sinten? Heni Mas. Hani. Heni. Kayak madepor ini ya. Anu, dalemipun pundi Mbak Ani? Kula campur darat. Piye, Be? Campur. Campur darat. Walah, Ya tiba ampun. wis ngendhok, Be. Pun Walah, Iki jare singen apa bebek iki lah. Kaya Iya sing ta Pak, son- sinjene sampean iki Pak. Iki api. Be. Niki tasik peran Pak nggih. Sih, Iki cara tombol umure sawah sik kuwi sik gede, Be ya. sik 19 iki. Tenan iki. Janggute piye, Be? Sik enteni sik dajal gerakane piye. Sik gatelen ra. Sempurna. Iya. Sempurna. Kaya rokok, Be. Asmanipun sinten, Mbak? Asmanipun sinten? Wita. Walah kena penyakit ayan, Be. Dicek lho, cek lho. Wih, anggere nyedhek wong lanang ayane kumat. Be.
Seduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ora disuntik. Oh, suntik. Disuntik, Duk. Ci. Pantes kok loro. Wis aja milih kowe, aja milih. Alah, mah dipangan petek manayan ku. Golek liyane. Nah, iki mau budale bareng. Iki Iki apik, Pak nggih. ora nek cacate bocah iki. Wah, Lah kok dalu niki dados cacat sedaya to, Pak? Tes, selamat malam Mas TB. selamat malam Mbak E. Renyah. Gimana kabarnya? Baik. Kok tambah ganteng? Mbak Lilis, ayo bubuk. Duh, kok ayo bubuk piye to? Bubuk awake dhewe ben bisa bermimpi yang indah. Ojo ngono to, Ayo, Mas. sampean upomo. Piye, Mas? Aku jombok jam mlaku, Mas. Panggonge Pak Minto iku rumah saku ya bapoh. Anyar ya, Mas. Nyuwun sewu Mbak Sulis. Nggih, Mas. Umpami ngaten ayu sitoke bosok kayak gitu. Terote genti ku, Be. Wis ngene weh tagih sayembara. Piye? Maju kabeh jiro lupat mong sakmene maju kabeh. Oh. Arep Kula kono badhe apa? golek bojo, Pak. Heeh. Tak gawe lakon Joko Tarub. Nyolong selendang, sapa sing selendange dicolong ya kuwi wis dadi bojone. Wah. Dadi kabeh apa sak perangan? Sedaya Pak. Oh iya. Minangka dadi widodari nawang kulon nawang sih. Ya. Ki nggawa kain. Nggawa kain. Ayo. Ceritane aku kok kowe adus ning gone kali, ya toh. Sendamu tak colong. Lah sing tak colong kuwi sing dadi bojoku. Lah, Bah. iki. Ayo kene ngati kabeh. Lagune perahu layar nggih, Pak nggih. Perahu layar. Ya. Yo, kaya apa? Perahu layar dados. Ayo dicepet tak deleh kene nggon aku. Yen mbok kok ndokon ndi? Kosokan yo, lilis dililis ki. Yo kosokno iki no gegerku gatel lho yo. Iki lho sing rada ngesar. Nah, iki sing ngarep. Tumo nek widodari yo kudisen niku pengen. Widodari ra duwe penyakit gatel kok. Sindenmu sing ndi? Sendangmu sing ndi? Kene kabeh lho. Ya wis ki kompet. Ayo adus siji-siji yo adus. Jebur. Ayo adus adus. Aduh. Iki wis padha adus kabeh to. Wes. Selakku Klamben ayo Klamben wis mbok cepoti to. Wes cepot kuwi. Kowe aja nginceng lho, Lek. Iki lho Lek gembos nginceng awake dhewe yo. Adise di live streaming ora? Adus kok di live streaming iki. Ora. Ayo padha adus. Ayo mulai selati Ayo. Nek iki. Ayo. Delok ping mesti wayu ta. Wangine.
Tutuk, tutuk, tutuk. Loh, selendangku ana ngendi? Ayo bali-bali. Kok ora ana iki selendangku nang ngendi? Mbak Yu, aku aja ditinggal Mbak Yu. Aduh, kepriye ki anggonku bali? Ana ing kayangan. Gue ora ngerti aku Kepriye bali iki? yo. Selendangku kok gak ono. Yang saya Mbak. Sampean golek apa? Iki lho, ngene iki lho. Cacai ngawur lagi. Iki lho Pak selendangmu Pak. Ceritane iki piye? Ceritane ki Sampean nyolong ki- selendange kene. Sampeyan ki nyolong selendangku. Sumpah ora aku lho, sumpah. Aku mau pengen nyolong selendang iki lho. Ayo tanggung jawab lo. Sing aku ki urung ngunekne sayembara kok. Kok dadak Urung muni sayembara, Bek. Mosok selendangmu iki lho. Mosok aku nyolong selendangnya son horek aku. pokok gelem ra gelem ya dadi bojoku. Torororok. Kepramlo. Ya, yen pancen kaya mangkono, sing sapa wae sing bisa nemokake selendangku yen wadon bakal tak dadekake sedulur. Aku ora nggawa selendang kok kon nggawa selendang. Ora, mau aku. Lamone. Ora. Tenang, Sing jebuk sapa iki mau? Titip. Titip piye? Enak-enak. yen Bulan, jalan bakal tak dadekake bojo. Dok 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 dok. Gawe 5 menit ya. Pak. Ora. Loh, Mas, kuwi selendangku lho, Mas. Sampeyan to sing gawa. Ayo wis dadi bojoku wae. Engko sik to. Loh. Aku sik mahasiswa lho. Piye to? Kalau bapakku entuk rabi rantuk piye? Ketapruk iso. Ketoprak ketapruk. Iya, Bek, ceritane ki ngono. Iya, sampeyan ki dadi bojoku. Sing tak incer ku sing iki lho. Loh, gelem ra nek sebareng ki yo tapanen lho, Mas. Kowe iku gak dadi mboke widodari to? Lah aku yo sedulure nyapa mboke. Lha widodari lemune sakne nek munggul piye lho? Dadi kudu tanggung jawab. Yo, Krana tanggung entukmu jawab. widodari ya kuwi saiki digandrung. Ki wong Ayo. nang ngumpul iki kok ki ambles bumi kok ya. Kok iso ambles bumi to, Mas. Widodari. Ayo. Dadi iki aku dadi bojomu. Dadi bojone. Nggih. Sendangmu warnane opo selendangmu kuwi? Lah sing Apa to? Kowe arep-arep yo wis aku ngono lho. Iya. Anu ngene ya. Ngene ya batas. Ayo Kamu mak- dipangku bojone iki dipangku nek tresno tenan ki. Cangkemmu tak tapuk pisan lho. Aku ki Sing ngene iki gandringan. tak pangku, mos aku mangku kulkas ini yuk. Mas, kowe ngerti apa ora? Iki mau Mbak iki piye, Lek? Matur. Sopo wae sing dak nemokne selendangku Yen wedok bakal bakal tak anggap sedulur, dene yen kakung bakal tak paringi dhuwit lho. oh kupingmu Ora. gosok arep dipek bojo wong jenenge Pek bojo. wong jenenge bebojoan iku dipangku mergo sah agama lan negara ikhlas. Aku ki Yo. gandringen. Gandrung. Iya. Lha sing enak. Sing padha irenge. Gamelane ya, Nggih. Sendro Mas. Apa? Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Gila. Gancak aku segila. Piye lho, Mas? Iki wedoke dhewe ya padha melok kocruk kok. Sendro Mas. Woi. Sendro. Rukun Islam. Sing serius ngono lho. Iki gandrung apa dakwah? Latihan wujute mung peksi. Ibarat manuk aku ki apa to, Mas? Kandangi. Lho. Kok kandang wedi. Ya manuk apa bluluk apa blekok ngono lho, Mas. Kacer beo. Kacer. Cek tok, apa? Sing arep sing ndi to iki jane? Piye to, Mas? Lha iki arep karo guruk padha kabeh lho. Ya padha awake. Ra entuk Model bonggol jati yo ngene iki lho. Yo tak contone. Wayu. Iki lho, Be.
kowe enak milih. Aku sing entuk warung barokah. Nah, iya. Dadi wong lanang ki sembodo bisa ngangkat sembarang ki. Contone ki ngono kuwi ayo. Ayo coba. Aduh, kene. Diangkat Be. Bojomu dikon mlayu mrene. Ayo diajeng garwanipun Kakang. Ayo nyaket rene wong ayu. Ah, tangane plek kene, ndelik gembos. Nah. Aku yo ngangkat iki. Iya. Wis aku piye? Mau enak bugeno aku jane nyapa karo iki barang. Ya terima-terima ana enek iki ngono Mas. Ayo. Aku golek cekelan. Cekelan iki kene. Diwarai Pit, nek ngangkat ki piye diwarai? Warana Mbak Pipit, warana Mbak Pipit. Sapa contone? Lho, iki TB. Ya TB kuwi jajal. Coba diwarai lek ngangkat ngene. Kapan aku contone ngene lho Lajar Pit. Tak gawe caraku ya. Yo. Sing penting romantis ya, Dik ya. Yo. Nggih. Nadyan lucu timong peksi. Piye to, Mas? Bebek. Ngawur. Sindanmu dipadakne debok Pak. Yo, diselingi ditembangke podang kuning. Ya Pit, kaya ngapa? Dadas yo. Lempuh kok ngangkat ya. Mbak Pipit podang kuning. Podang kuning lho. Lho, Disayang. kula. Iya. Nggih. Podang kuning diajeng. Mbak Punjung dikancani. Podang kuning irama akustik. Cewek
viral setunggal loh Pak. Napa Mas? Wah ternyata sindene Sekar Dadongi viral Mas. Betul sekali. Perkara Velocity anu grigis Pak. Oh. Wah piantun menene jajal Velocity kae piye? Coba Mas. Iki karo ngatuke lungguh sik. Nah ben dipirsani piantun mriki nek saiki usume Canoman kan Velocity nah. Ya kok kalah. Grigis jadi ya. Wah sawir atau metu iki. Jajal piye, Dok? Kari manis kurang manis tambahi gula. Kian ngono tak tambahi sing anyar. Mas dedamane duk tek jajal pilas. Kalau cepet. Ya, terus. Brek kari manis, kira ya. Tak tambah gini dong. Bar iki ngadeg kabeh ya. Ngene, tangane ngene sik. Yo Mas, ping 3 munculan Mas. Ayo. Gapat. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Ini ya. Ayo kate. Iki bar iki pemusik nek iki pemusik gentenan. Kabeh kudu iso ngerti kabeh. Nih ya. Duk trek duk. Hop. 3 kali terus mandek kari manis ya. Yuk. Sik, ben bareng dhisik. Oh, susumen iki lho kok. Nah. Ping 3. Duk tek duk tek duk tek duk tek kari manis. Kurang manis tambahi. Yo, kaya ngapa? Ayo. Saya Mas Catungi Mas. Iki ben digawe konten iki ben FYP. Jano. Sekar Gadungnya ayo. Wis. Gapat. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis jare kok mikir sing kuno. Hop. Lilis kene. Ayo kene, kasih kene. Sapa Mas? Lilis kene. Oh, Balilis. Nah. Ayo, iso. Nih. Harus. Duk tek duk kari manis. Ya. Yuk, siap. Salah potong 50. Wis. Ayo, gapat. Keliru. Sik. Diomong kita iki ta sing breset. Duke kene. Duk tek. Gapat. Ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Asik. Wis jare kok Blak. Hop. Drum tok kabeh Velocity. Ya. Duk tek. Wah, pemusik itu. Manis, kurang manis tambahi gula. Ayo. Mas ya. Ayo. Iki mandek, gitar mandek. Jalan kesik. Ayo. Jiro Lupatmo sing ora mek sing ngedram tok. Yo. 3, 4, yo. Mas, iki ora tahlilan yo. Kowe kon Velocity duk tek. Iya, drame tok gak sampe lu. Ya. Itu kan ketiga 4 langsung ya. Gapat. Yoko tulung yoko sampai kalah karo kira ya. Ya apal ya. Duk tek. Pak Wanto, matne Pak Wanto. Dong to nggih. Wis, gak iso. Wis sindene karo ngiringi Pak Bondet katuran munggah ana ing sasana. Oke, Pak Bondet. Bapak Kades, dalasan Ibu, Nggih. dalasan Bapak Dewan diaturi minggah panggung. Yuk. Gapat, yo. Monggo Pak Bondet, Pak Samsu. Kari manis
kurang manis tamyai kula. Tadi patone Wis yo wis dong mriko mikir sing kuno. Ayo Mas Bondet, ayo Mas. Kurang manis tamyai kula. Asik. Wis yo wis kan dipikir apa kerasa. Maneh. Kurang manis tamyai kula. Wis yo wis dengeri mikir sing kuno. Kari manis kurang manis tamyai kula. Wis yo wis kang dipikir apa kerasa. Kerikis aduh utian kerikis. Saya hater kluduki. Aku wariko nangis. Opo tahan dirasano. Legase. Nah, Selamat malam Mas Bondet. malam. Alhamdulillah. Saged sowan mriki. Nggih. Anu tasih ponakipun Pak Samsul nggih. Adik. Adik nggih. Adik. Wah, luar biasa. Setunggale mau Pak Jayeng. Pak Jayeng Nggih, tasih sederek Mas. Keluarga petarung nggih Pak nggih hebate niki lho. Terae dados sedaya Pak keluarga petarung semuanya. Nggih, menika pancen jumbuh kelawan dawuhipun Bapak Kades. Nggih. Teksih saudara. Wah, hebat. Nggih. Ah, Pak Bondet. Nggih, yen wonten dawuh, monggo Mas Monggo, Dewa. Pak Bondet. Niki Pak TB. Nggih, Pak jenengan Titip seket. jeneng kayak kuis Napa? Kagem penonton Oh, nggih. Berapa orang, Pak? 5 orang. 5 orang. Pak kula dereng lho Pak, liyane pun sedaya lho. Aku urung entuk dhewe. Kowe ku tak jalukne kok sok greming. Jalone mbok korupsi no. Kula nyuwun anu, mbah-mbah sing umure 50 tahun ke atas. Nah, Monggo mriki. Nggih. Mbah-mbah sing umure 50 tahun, 50 tahun Mbak, munggah. tidak harus Monggo mriki. Mbak. 5 Monggo, Mbak. orang. 5 Nggih. orang, Mbak. monggo. Nggih, Mbah Mbak. wedok mboten napa-napa, Mbah Mbak wedok. Mbah wedok mboten napa-napa. Ayo mriki. Sing Nggih. umure 50 angsal anu King Pak Dewan, monggo. Nggih, leres. Monggo mriki, Pak. Mboten Mas napa-napa Budet. pun. Wah, Nah, niki entuk rezeki. monggo Mbah, bengi-bengi. pikantuk rezeki Mbah. Monggo, Mbah. Satu, sapane iki? Bae mriko, monggo mriki, Mbah. Monggo Mbah, lah nika Pun santai mawon iki. payunge anu Mbah titipne dulure sih Mbah. Ayo. 5 orang. 5 orang. Wah, hebat nggih Pak Minto. Nggih. Wah, Mas Bondet menika wah. Nah, mriki, Mbah. Nggih, Amit. amit Mbak Kakung. Mbak Kakung. Nggih, monggo. Nah, iki wis. Nggih, ayo mriki. Ayo lah. Mriki, Mbah, rajin mriki, Mbah. Baris riyen, Mbah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, mriki, Mbah, rajin mriki, Mbah, malah ya. Nah, jenengan kok pengen mepet sinden itu, Mbah. Bener. Nah, Mbah, belusing dalu, Mbah. Nah, Nah, nyuwun sewu. Baris riyen. Nggih. Asmanipun sinten? Syukur. Mas Kur. Yuswanipun pinten, Mbah? Umur. Umure 59. 59, alhamdulillah. Piye, Bek? Barokah 59, Mas. Nggih, niki Pak Mas Kur niki setunggale. Mas Kur. Nyuwun sewu. Pak Kairan Pak Kairan. Yuswani pinten, Pak? 65. Dalemipun pundi? 65. Oh, tasik mriki nggih syukurane nggih. Lajengipun menika paring asma sinten? Pak Samuri Pak Sawuri. Yuswa Yuswa. pitung dosa. Oh, 70, Wah. Pak. Kok ora ketok lho, Pak. Sampeyan kaya umur 29 lho, Mas aku. Lah wong kacek setahun ae lho. Wong kacek setahun ae kok ya mbok nduk. Mriki setunggale. Lerek mriki Kula Sutarji, Sukarji. Yuswanipun pinten, Mbah? kelahiran 49. 49 niku nek ditambah niki 97 nggih. 66. 76, 76. 76.
Segale niki, Pak niki. Pak Kamto, Pak Kamto, yuswanipun 61. 61 dalemipun. Meli seler. Nggih, niki badhe angsal bebungnya saking Pak Dewan, Pak Nggih. Bondet, tapi Pak syaratnya Tony. wonten. Syaratnya apa, Yang Mas? kerja ngene. Duk tek duk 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 tek duk tek. Ora ketang salah Eh, rapopo. bener apa lah? Harus niku, harus, Pak. harus. Nah, niku. Sik, kene. Sampeyan sini, Bang, Mbak Dia. Sakit gimana nggih? Dokter nggih. Mbah, jenengan ngerti kula nggih. Nggih. Yuk. 3 2 1. Yuk. Ayo. Mas, ayo Mas. 3 Ada mana? 2 1. Yuk. Tek duk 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 tek. Ayo, Pak. Sampeyan koyo gusak doro ya. Ngene lho, Pak. Duk Nggih digegem Mbah tangane, Mbah. Ini. Anu, saya yang menilai mangke Pak Dewan lho. Pak Dewan nggih. Nah, mereka dinilai. Duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek. Nah, iki lho. Tangane digegem, Bang, nggih. Nah, Digem nggih, Pak. Ayo. 3 2 1. Kira iso Boten sampean kok sok ngene-ngene apa to, Pak? Ngene kok sok ngene-ngene. Sampun Mas TV, Nggih, sampun. sampun niki. Kayak pertanyaan setunggal mawon dijawab sami. Oh, nggih. ngaten. Jenengan kang paring pertanyaan, Pak. Nggih. Sinten Presiden Republik Indonesia? Sak menika napa sing Sak menika. Prabowo. Wah, Nggih, Mbak. Pak Browo. Sapa, Mbak? Sapa, Mbak? Sik ora ditakoni, Mbak, atur ditakoni. Derek. Derek ditangkleti. Siapa Presiden Republik Indonesia saat ini? Pak Prabowo. Prabowo. Oh, Prabowo. wis ta wis muni nek kedawan untu kok jembut tekoki to bebek iku. Kalian saya bagi. Siapa Presiden Indonesia saat ini? Pak Prabowo. Sanes Prak Prabowo, tapi Pak Prabowo. Sinten, Mbah? Pak Prabowo. Ya, wis. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Lah, niki. Ben. Pun. Siapa Presiden Republik Indonesia saat ini? Pak Prabowo. Oke. Apal riyen lho, Mbah. Siapa Presiden Kutub Utara? Pak Prabowo. Kutub Utara. Indonesia. Presiden Presiden Republik Indonesia saat ini, Mbah. Pak Prabowo. Ya, nggih. Asmanipun Pak Dewan niki sinten? Sinten, Pak? Bundes. Bundes apa Bundes? Bundes. Bundes. Jenengan iki Sampun, Pak. Wah, apal sedaya Pak niki. Wah. pancen nika panjenenganipun Pak Tony menika piantun sing anu kok Mas. Sembodo menika wah piantun seneng sedekah, seneng weweh. Nggih. Hidungane muga-muga Pak Bondet pun paringi panjang yuswa. Nggih, nggih. Siap, Wah. Pak. Nggih, matur suwun Oke, sanget. matur suwun. Nggih. Monggo Bang Suri, ayo Bang Suri bali meneh. Duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek. Diapalne Nggih, kali matur suwun Mas Dewan. Nggih. Engkang sampun kepareng nderek partisipasi lagu